Pasumenan kok ndak ugem-ugemi. Iya lamun Puspawangen iki ora ana. Yen ora ana, opo kowe sak lawase ora dadi tawan kaset kok to. Kalian penjenengan sampun sakit. Sak penjaga kados latar menika, tegesipun pangimpen menika kados dene. Wangsit sakit bathor ingkang angkaya jati. Kok menawa wis ginaris kan Gusti Agung Jagat. Yen pun Puspawangen kan Bondowati dadi jatuh kraman. Menawi sakit secaketan kalian penjenengan kados nyata menika. Monggo nalika kula wonten pasumpenan menika wenteanipun kula menika sampun kados panjenengan janipun kados rawuh kalian ibu saged sesandingan manunggalaken raos kados kula panjenengan ngaten menika lho Kak. Dadi perkara kuwi ndak ugem-ugem tadi ajeng. Jalaran sasampunipun nyumpena. Kula menika tansah kemutan kemawon. Kula lali-lali boten saged lali. Boten nate kula menika kok manah kula menika pun menapa? Gambaraken priya sanes menika boten saged Kang Mas. Injih namung Kang Mas pun langit ingkang wonten telenging manah kula, pemani ing manah kula. Ning tenan. Mergo ngene, Bondowati. Yen saiki mono, pun Kakang bisa ndak sawah. Nang sesuk lamun pun Kakang iki wis apa ya sliramu tansah bakal setya bekti marang aku. Terus kula balung sungsum sampun rumesep lemep boten sak lebete kerah kula. Jiwa kula badhe kula cangking wonten pundi suku kula jumangkah. Saben dinten badhe kula rabuk tresna ingkang tukul saking pretuling manah kula ingkang suci. Yen ngono tulus mendak ibadah dadi andang-andang ing bawon. Kang ndak tulis kono sak jroning atiku. Wong Kakang kula bakal cinakang marita liya kejaba mung Bondowati. Jagat wasi sami Bathara Kangmas. Bondowati aku